lagu Lewung artikan dalam bahasa Indonesia Lewung itu apa? Mikir setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun sampai berumbun. Lewong ki apa? Apa Pak Kon? Pak Kon. Apa Pak Kon? Lewung artinya apa? Lek ewong. Dadi Lewung lek ki ewong. sanepan tegese langsung biar kosong kae. Walah. Seru kok. Piye? Kosong iki ora ana isine. Walah. Berarti keguguran. Iya. Pripun, Pak? Golek lowongan. Oh ya wis diatekke piye-piye wae ya kena wacane basa Jawa ki artine akeh kok. Nah, nggih. Nek ditelateni hasilnya lewung ki ya lumayan. Masa? Iya. Berarti tahu. Tahu. Walah. Ya aku lho jare basa lewung ki lumayan iya ya hasilnya lumayan. Aku mbok diajari to, Mas. Lah iya to. Kena tak go bayar senenan. Lho kapan bojomu ra nang omah sing kepodolan ngidul jalan sawu wis tak ulang. Aku ki kerep ngidul tapi kok gak ketemu jenengan. Ki ning ndi? Lah aku kencan terus ya, Dik. Walah. Aku repot terus sakjoke diangkat dadi pegawai iki. Pegawai apa, Mas? Lho, aku dinas saiki. Apa kuwi? Aku nang dinas pengairan. Lho, roh-roh kowe. Bagian apa, Mas? Bagianku mancing. Wah. Tak kira bagian apa. Bagian mancing pengairan. Yuk. Takon ndi?